Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa dzurriyyatihi wa ummihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wa jami'i ma'rifati rabbi wa jami'i uliyyati al-a'lam min al-arad wa al-jannah. Summa ila bi
Bismillahirrahmanirrahim. Walau bila mudrin lan senajan kelawan ora ana alasan, ora ana uzur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana lan senajan ono sapa wong-wong iku ngalantur fil bahri ana ing pinggire segara iki. Senajan ora ana uzur lan kong niku wau nang pinggiring segara banyu barang-barang ngisi ora cek ngukur dikore dikoro. Waktu buat emang enggak ngerti sasaran kayaknya mau dari kerekuat atau orang kayaknya ngisi orang tahu nih orang gendera lah. Ini emang enggak nih sakit itu bok menangi jeneng lancar nang ngendi-ngendi. Anak daerah sih kan banyak yang angel, uangnya gue pada peper drop ya jadi dirui mau menang dasar ngabis aja jadi corok barang gue kata anak sebenernya berlari. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ya kan orang tau kurungu aja nih kan ngumuni masa iya dan dasar tapi kan ya lu kan jenis juga pernah ngalami kan terus nih kemudiannya konten dahulu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Nomari utang mereka bilang lupa banyu. Jangan mana tempat-tempat tertentu dengan banyu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ikti serup utawi ngringkes ngalal maing atas banyu iku afdulu lebih utama minik tisori ketimbang ngringkes ngalal hajari ing atas waktu. Wajmah utawi ngumpulaken benauma antarne watu karo banyu iku afdolu luwi utama. Ini nganggu banyu niku luwi utama daripada peper roh. Dan si utama mari dipeperi disin dari dicewoki karo banyu itu si utama. Ini orang agak telaten nyatakan orang tua anak keturi belum tahu. Padahal yang cilik dia nampilnya jarang-jarang ya ngerti pel-pel lah sama orang di kultur tuh nih kok apa jenang kayak anu pangkas sih bukan orang yang sebenarnya butuh pangkas malah tidak apa sih bahasanya amben itu sama mereka sih bawa itu kandokan ya kan aku di lap-lap nangkro kayak koset kumis ya posisi si bayi kayak ngompres. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tekan sike bayi kaya gue trok bayi. Isinya kok dilap-lap trok kaya gue. Bismillahirrahmanirrahim. Yang nang nganggo banyu adem mbok anu urung kuat nganggo banyu anget padane anget mbok kurang apa kurang anget asih panas. Nganggo kaya gue apa penting wis resik. Bismillahirrahmanirrahim. Wajibulan wajib opo tanziful mahali bersihakan panggonan min ngaini najasati singkah najis wa asari halan bekas-bekas najis koyite uli wajib bersih panggonan sapa kahan najis lan labet najis mau ini stanjia lamun sesuci sapa wong bilmai kelawan nganggo banyu nek kula jangan cepo nganggo banyu niku kudu bener-bener yakin bersih kemenangan mulanya kemudian perut yang ada yang terjadi ketika bersih pada 3 waktu laku jadi sih keras orang penak ya ya misalnya masuk rumah nih cemok maning berarti mau perut kemenangan. Bismillahirrahmanirrahim. Fahinistan jia kadang masih tampol dan ini udah cemok sih tampol anu parang kali ngangge sabun di mangga lawan. Tapi kira sikit disin kira-kira wis resik ya kon sabun iki mangga. Main komandan wangi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ini stanjia mongko lamun sesuci sapa wong bil maiklan banyu. La fa ini stanjia mongko lamun sesuci sapa wong bil hajari kelawan watu. Ngane bismillahirrahmanirrahim bilhajarin waktu siapa bismillahirrahmanirrahim mufiat monggo tinggal puro
yusiru kang ora bisa ngilangi sapa wong ing asari poli indah nang bisa ngilangi amaha lawan banyu awil fis ba utawa lawan rewek sifat rewek asyoro kang cili wani ing tasoro malam ngeri kesoro malam ajaringan asewa wis. Nek kula jelaske kok pepper niku umpamane esuk nek lawan setitik ya iki sale masalah ambu anane. Kok wis resik banget ya kok sing padha mambu. Niki diperkirakan ora bisa ilang jebul ilang waktu utawa kudu dikerok nganggo kreweng. Ya niku di ngapuran mboten apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna zofa lama bebersih sopo wa ining tasoro wa ining tasoro lama ngeringkes sopo ngalal hajari ngata sewatu wajaba mewajib mewasara suma sahatin telu biro biro kusaban wa inna zofa lama bebersih sopo alma kalu panggonan akola kelawan lebih kang sedidik minha ketimbang telu fa ilam tanzifu mengalaman urung bersihaken ing makal mopo asala sotelu wajaba mopo wajib mopo sing wajib ayya sida yaitu nambai sopo mumale sotelu khatayan tadifu khatayan tadifahu sehingga bersihaken opo kemau tambahan huing makal ilmu mboten praktek apa tenan menapa niki ilmu niki wis suri ganjaran nek ngaji ora praktek ya ora dosa niki terpesona kok niki maksude ora perlu waktu lha iki kok mbok iki lah andai kata ana wong kok peper ya maksudnya mbok-mbok terjadi lho jenengan dilarang atau pasti lagi lapar banyu bisa jadi banyak kerocok sering laporan ini banyak cok marit atau pasti ngaco ada berduyuh guys preman nih gitu ada cok yang ngisi barang banyak orang anak eh gue lihat sih kira-kira resik nomor sih waktu gue dia kau punya cewek kok kamu mau orang juga. Bismillahirrahmanirrahim. Nah kapan kok wong ngeringkes nganggo watu rok niku wajib ping telu usapan walaupun pisang pindho wis resik niku kon digenerna ping telu terus niku lah umpamane nganti ping telu kok urung resik niku kon ditambahi ping telu ping lima disunatna ganjil terus niku ping papat ya bisa resik disunatna pisang mani meh ganjil jadi ping lima iya mau ini kok sesuai kan lebih kulitan di kanan bereng. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ilmu ini Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pasunan bismillahirrahmanirrahim. Fa'inna gotahu mokalawis bersiakan opoke mau tambahan uing mahal dipindirin kelawan bilangan ganjil lam yazid mokorasan nambai sopoko malai ngatasi mahal se'an kelawan swici-wici langgar wis ganjil kok wis resik niku mbot mawi kok ditambahi mali pun atas niku wa inna zofa ulang lamun wis bersiakan sopoko ing mahal bisa ingin kelawan genep fasunatu mukoti sunate lau kade si wong iku ayah sida yento nambai sopoko wakidatan ing siji ya mau jatuh raman ing papat resik ya tambai bisa wayaku wala nenggon-nenggon ima koma ajari ing panggonane watu fil istijai dalam saban-saban fil istijai dalam sesuci apa sing nggon-nggone kulo jamitin sakabehane perkara kang atos tohirin kang suci khosinin kang kasar
yukoling kang bisa mendolakan opo kuli jamitin mendolakan ngainan aja sati ikan najis contone kafir kotin boyun dene omba terpopulaturahnya pertama boten kunjungan waktu ning saben-saben perkara sing mantos sing suci tur kasar yang diperkirakan bisa ngeresep maring teles-teles najis mau kados niku. Contohnya niki kaya dene kurban. Bismillahirrahmanirrahim. Wasurutul istinjai. Niki ora sedingae arep penting peper ana sarasarate. Wasurudul istijab dari piro-piro syarat sesuci. Bil hajari kelaman anggo waktu ibu alayan sifa yento ora pasti yento ora alayan sifa yento ora gering. Opo al khorij perkoro kang mentu sifat al khorij an najis ukam najis. Nek syarat sesuci anggo waktu niku najis ing nang tempate mentu durung nganti garing. Tau nganti garing aku nganti keroknya malah eceh dan menunguyuh garing ini karena aku terlalu bisa tersing ini setelas kayak yang bisa tersing terus wa alayan tapi lalan yento ora amali opo najis nganil mahali saking panggonan alani panggonan istakorotan tetep opo najis di dalam panggungan. Nah, di sana pindah-pindah nomor baik. Asyik tempat teman tu, nomor orang dilewer. Angkat nanti dilewer. Jauh orang teman orang sudah di paper, dilewer. Di mana perkiraan nek, wong ek bisa beli paper, dia singi-singi natos. Asyik diare orang bis. Jauh yang repotan muda dengan. Jauh yang member-member karena apa? Karena orang poni, karena kecil, karena orang dari orang poni. Perpetek gue orang poni. Walaupun ada orang naik baru itu kembaran. Mau diare. Ya gue berarti nek member-member budri songkok panggonan emang tuh nanti menjaba-jaba nih usi orang uli member. Bismillahirrahmanirrahim wa aluja wa ala yuja bisa lan yen orang liwati apa albulu kuyu orang liwati hasafata zakari ing hasafa zakar mari sepiti lah ke orang liwati kuyu anggar kuyu orang ati liwati bahokan bismillahirrahmanirrahim malal khot lan orang liwati apa tai sofat al aliyate ing lempitane kong loro agar niku ora tenang liwati lempitan lempitane bokong kan agar bokong megar agar ngadek niku maning wis lempitan niku ora liwati mana gimana ngelir bola agar ngomong bahasane ben agar mencret mau ya ora bisa pepet. Bismillahirrahmanirrahim wa ala yasin ngilmu jarang sing lakoni tapi ya ditutur bae nang kitab diterang mae banget ombere hukum banget akeh hukum. Bismillahirrahmanirrahim wa ala yasilalan yento ora temeko apa bolu sakuye wong wadon ila mahali cimangi atemu panggonane cimangi wadon langgar wong wadon arep peper niku ora muni ngliwati sang penjabat dalam sih jimah gue orang ngeliwati ini agar ngeliwati ya orang beli bareng suket-suket teh ngeliwati lah uli. Bismillahirrahmanirrahim ada utari ubah bulutu iba mengertelah bulutu al bulutu utai piro-piro vertu alati bulut ikulayasi kukurasah opo sing ora sah al wudu ila ing sae piye lawan furu iku si
106 al awal utawi kang dingin iku aniatunia wajib lan wajib apa antapuna yen kok niat ana iku makrunatan den barengaken biwa awali juzin kelawan kawitane juz juz yang sinu kang basmi sapa ing juz minal wajib saking rai wayan bila niat sapa almutawaddi wong kang kudu niat rofal hadas ing niat ngidangi hadas awar kor wudu iku to niat ing perdene wudu awi wudu aku to niat ing wudu faqob hale seterusnya pun bab merangkan bab wudu wudu niku ora bisa sah kudu ngerti mari hukume wudu ya mau fardu fardu sing ono nenem ingkang setunggal niat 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 iku dibarengaken kalian kawitane basuh sebagian saking wajah lan niat diniati wudu contohnya wis iki misale kadang kurutup ningali ora pas manggil dalam wudu itu mah kayak ketok. Jadi di kampanye di kubai desi ingin jenangnya tangan nek bisa kau didongani Allah makbat yadi mimanga sika kuliha ya Allah kudah tiri panjang rasa tangan kulihit kudrek sasak isidoi maksiat dan kampanye jenangan bisa kemarin kita berumur pada kemula jadi hati ini mau nih nama itu kudu dua lillahi ta'ala wicuk kutau ditambahi nama itu fardu kuduki kau sih digulang nak, nabi itu butuh ali orang. Kalau dia tidak kita harus niku. Ketawa, bahwa temeriki atau maning niate, niat butuh tak cukup nabi itu butuh a. Nah, nabi itu butuh. Ini hati ini jalan. Niku, jadi batas-batas mungkin nonton temeriko. Jadi di barangkali niat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana padaliko tone ing sepadane kono-kono niat ngilangi hadas utawa perdune kudu ilang. Wasani utawi rukune wudu kang nomor loro iku ghusul wajib membasuh wajah mimana piti syahri roksi awit gonku kule rambut sirah ila muntaha zakoni sampai tutuging janggut wamin watad tadi idahin uduneni lan saking pentil-pentile salah sijine kuping loro ila watadil ufro tumeka pentil-pentil kuping kang weneh nomor kali basuh wajah batas wajah niku nek kang isor kan hubung isor niku mulai kule rambut singkang patuk niku batas pinggirane patuk ya ngitunge patuk sing umum ambane aja sine patuk Pak Soeharto kaban mana aja sing umum bae Bismillahirrahmanirrahim. Terus tekan pol-pole janggut. Nah, kan ini pada mereka pole, ini mereka pole. Jadi mulai ini pinggir padruk saat mengisor, nah, tuki ini pole janggut. Ini mungkin sunat di lebih nah, tekan bulu mereka disunat tekan lebih men apa yakin sah lan jadi tambah cahaya. Terus ambane mulai ini pedil-pedil kuping ini pedil-pedil betul ini pedil-pedil kan, ini kan gible-gible, ini pedil-pedil ini, gible-pedil ini kita diberi ini ambane, kata saya kok butuh, ini pedil-pedil yang pedil-pedil sini, sini tengen tengen sini gible. Ini kadang kan yang bawa orang arti kok pribadi sedang dalam darah ini bocah cilik itu
Ujar momi itu malah bis tumbal. Malah orang nyanda ngecok emper-emper kayak kiai jajasan sih wudune. Agane mung kok kayak rok. Orang anak gambane orang lain masalah. Ketone melasi teman. Bismillahirrahmanirrahim wajib bulan wajib. Wajib bulan wajib mau basu ngalah syahri ingatesan rambut sifatnya rambut anak bidik kangkungun nanti fil wajib di dalam wajah zohiron di dalam zohire wa batinan dan batine illal likyata kejobo jegot al azir rotak kangkandel fayak fil wajib opo khusnu zohiriya basuhi zohire jenggot kang kandel fakot mongko hale bloko umpamane raine tukul rambutnya bisa nalah pipine ya tukul ge gedenge mangane tukul niku akeh rambutnya dilalai mandan niku ya wajib diwasu wajib diwasu ke jenggote ya tukul jambut tapi anu marang wajib diwasu tapi agar kandel niku mukul cukup diusap, nyukupi diusap tok. Ane diusap. Dan sunat itu selas-selani. Lah pelanggarane jenggot kandel sing kaya apa? Pelanggarane jenggot kandel niku anggere adep-adepan kok men jenggot ora ketemu kuning tewe. Peteng. Riba banget rasane. Ora ketemu babar pisan kuning tewe. Jenggot jenggot iki ora ketemu kok dulu iki. Jorok tok kuning tewe. Niku kandil mantan kejenengan. Dan niku sing sunat apa cukup di usap. Niku cara niki cukup di usap. Sunate kuwi di selas-selani. Dan wonten terusane jane niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunat ta sunate iku tahlil bati diha nyela-nyelani jerone jenggot kang kandel. Singi soal tadi kita mesti terfikir tapi ya sih. Masih banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya walaupun yang sebenarnya jenggot dan kandel. Jadi ngerti ilmunya cara mengusap jenggot. Bukan nanti betul sih. Kandel bukan nanti kepengen apa jangan takon cara wudhunya tidak kan. Wajib bulan wajib aidon kelawan podo karo niate wudu sak itu nite waya jengla coba membasu ngalasin nanti ingat asem bismillahirrahmanirrahim uci-uci ana bita tikang kukul nanti fil wajib ing dalem rai wa in tolat lan senajan dawa kok uci-uci syarat bagaimana uci-uci ini sifatnya tidak bentuk raine tumbuh mana ibu ibu dan dawa karena sejempol dawane mamane karena melaksanakan 10 sentian ya wajib dibasuh wajib dibasuh. Bismillahirrahmanirrahim wasali suku tayo kune tukang nomor telu perkune kuti nomor telu itu khusnya dari basuhi tangan roh mangal mirfaq wa ini sampai siput loro waya jimulan wajib opo khusnu syakri membasuhi rambut anak pitikan kumpul maleha ingat asen yadai zohiron inu zohire wa batin antulan batin wa ingka suruh dan senajan akeh opo rambut wa tolak lan dawak lan wajib basuhi uci-ucine tangan loro wajib tolakkan senajan dawa opo uci-uci rukune wudu sing nomor telu ini wau basu asto kali sampai siput batase tokisi siput ya seumpamane teng asto niku
tukul rambut akeh yang didawar omongane ora tau kamane nang anak iki wajib dimasuk mangkon ya jabane ya jerone ama manawa cucine iki wajib dimasuk. Lanjut cara ngilek kabane niki sing sering banget terjadi sing kita ngisor ya enten terusan basuh tangan. Kadang-kadang orang butuh zaman sih kena ini padasan, cara senanggol, senang gula lah, gula putih terus dikokok jarak senangnya. Padahal apa namanya kan keran. Dan itu banyu itu kan pemilih menurut kuatakannya banyu. Berarti milihnya kan dulu mengisor. Dan itu banyu turek setengah padasan, niku kudu tang dulu ampun ngati tengi sorsiku jur diusap namun luhur niku jenangannya orang basuh ini jenangannya musah ini karena sering terjadi anak orang itu manpure nangke na dubang na tengah-tengah tangan gari diusap sop nang anak jadi banyu ini ku nang dubur disiku kon manpur ini ku kon mili naku lo jaga di ngosoki atau sini ku ngosoki ngosoki jadi sini tengi sorku iki ya wajib diwasu meneke nek kon rata mriko katon kune di napa kuturna padasan men supaya teles terus iki nah iki cara modelane men supaya teles wasuan iki kadang-kadang kan klub ini sesep inate sing cinta iki ora cinta ana ibu-ibu nang pasar untuk ya dalam nasi ker teri lalu kalau minyak sesep ini bukur semenet toh gampang aneh tang semenet lah sing sorsikut niku lambine orang bisa diubah maning dari situ wasu pun ngana rok dan kan kan wasu kan tidak pernah malah jarene lah guna angin kan itu durut ya orang apa dicopot hit lambine durut ke priwe ya rok durut ke labi apa angin beli ke labi sih ngambat atau ngapa Tuan JT pinter pegawai apa kan toh? Ini dia mau gue sing hati-hati. Niki nek Indonesia mau beri nama nama ini pun solatnya insya Allah ya bisa. Bismillahirrahmanirrahim.